Pitik engko sida sing nganu to sing arep dibelahi. Aduh, arep wangi masak arep buka bersama. Lah poso lagi kok rong dino kok rasan ya. Opo gara-gara suwi ra poso ya. Karo poso iki mendino ora leren setahun pisan asine ya. Pak. Kok wangi masak sih? Masak ngopo lho, Ton? Ngono kuwi luar buka bersama. Acara apa? Buka bersama. Tangga kuwi to? Iya. Mangan enak lho engko. Ya iya. Walah, wonten. Ah, bune bapakmu, Pak. Wong poso ki yang ngene iki, tandane wong poso ki abape ya mambu ngene iki. Tapi ababku enggak semambu iki. Wis ngambung tuh kowe, ya iki abape mambu mambu saiki. Badeke dan Nang surga kono sing wangi yo abab mambu badhe ki abab wangi lho, Ton. Ah, bune ya Allah. Wis ndang lumayan entuk-entuk. Sak piring lho, Ton. Iya ya. Yang atus ono lho bune. Atus ae nek pokoknya atus tuh. Lunga kan. Kesempatan nih. Sakuat. Ngomong lunga lah. Betah lho aku iki. Yo, aku nak kerja. Tempe tok piye dadon iki. Iki lah. Tambah anu. Ora tenan. Tempe sitae. Tak kono mburi nang kandang. Wah, sik ora nek kunir barang. Untung nang omah duwe ra tuku dadine. Ngombene piye? Gampang rasa ngombe. Untung duwe wit, nanti gak tuku. Oh iya, harus kok golek ra karo golek ya angel. Golek ya akeh. Jangan sik alam kopi cangkemmu. Pak, Tapi yang pada delok basarane to. Gur. nyapa sampean ki? Pitik engko sida sing nganu to sing arep dibelahi. Gur. Harus kok golek lho aku ki. Sing jago apang ae yo, sing dibelah sida. Gur. Nendi to pitik ton? Lah nyapa kok ya ini makane pitik ki? Lah momu kok nyekel sing abang arep. Ya kan isih engko bengi wong masak isih sesuk kok. Tapi nek cekel saiki kan penak to, Ton. Gur. Sing ndi, Ton? Ya mbok sing ndi? Kayak pitiknya senengane tempe lho, Ton. Minta abang ya kok jak tempe wong tempe aku gorenge ram kok malah. Iki seneng betul karo tempe. Biasane sego tok lek sego bekas ngono lho akeh. Iki malah sego panas. Gak seneng nek sego wadang iki. Jenenge sapa rasane? Gur. Endi to Ton pitik abang iki, Ton? Alah mbuh harus kok golok. Coba golok iki gonono Ton tak nganu. Tak gurane pitik abang. So tempe barang makan pitik lho arepan. Oh tak golek pitik abang ya, Ton. Nasib.